Pasti diculan dasa dicandak buntut ya kari balik bakari koyong yang isu narap balik ditarik maning tapi ye bu temen aku nesa aku ngapain narik minin nandak nusung narik temenan beli narik kele yakin beli pengen kenalan karo isun ora yakin temenan beli bakal keduhung balik dong oh ya aku nesa aku apa nih astagfirullah aduh no aduh nal ini kita nemu gagang jadi si nol ada siapa yang gegem apa sih? bu gagang apa sih Ra? Ya tidak karo mau kah nyenggol kah? Satu dua sih nol Jadi jebuk ke edan. ditinggal amit-amit cabang bayi ya dewa ya gede ya dawa Udah dawa apaan sampean kok gak ditunda ngadep mana iya lep. enakan sih Oh, sampean banyak ingan mah. Pengen merisin. aduh pangeran Gusti ayo nok ayo mendi arek mau narik bro ya menek wah pada bangosok wong wadon ki ya kita mah waktu-waktu kin mangan warung lanti angger bagan sering kesanding garang-garang mulane ke wong ayu dadi wong wadon buahnya sok lancang ning ngomongane jaluk maapen jaluk sadare sing saestuna kula cuma kanggo intermezzo belaka kanggo cuma jembatan sing sebenarnya pada kula masakin kula mah gengsi zaman sekian bisa jangan go gengsian wong ayu ya artinya wis wajar lan wis lumrah adine kaya dene wong wadon kelawan wong lanang ketemu ana ning salah sawijining tempat ya mungkin kelawan perasaan bisa bohong bibit pertama isun nyawang kecantikan yang ini mas rasa tertarik cinta isune demen wong ayu demen iya tresna mas isun kayak gede bawa rasa rajagat pawayangan rajagat pramodita selumayang bumi sekurubeng langit sawise sampean ngucap demen sawise sampean ngucap tresna kelawan dirina isun kula uga pada wiwit pandangan pertama kula jatuh cinta kelawan sampean jadi ini mas nerima ning segala demen isun kileres kan ora bohongan ora bakal kula bohongan dudu bae isun ora percaya ananging rata-rata bocah wadon zaman saiki ngomong sayang ngomong cinta kelawan wong lanang cuman mandang ning harta benda cuman mandang ning jabatan ora duwe rasa sayang tulus demen ning wong lanang Kang Mas iya ning pribasane bayem kerma ditandurus seguru ning omah durung rena durung sempurna lamun toh kula durung bareng tunggal segenah ning dinakin kula janji kelawan sampean bakal sehidup semati sehias sekata kula demen karo sampean kula tresna karo sampean sika kang uga pada wong ayu apa sih? senajana ake wong wadon kang ayu kesawange nanging cintane kakang tetep demen kelawan wong ayu dudu kanggo wong wadon sejen apa yakin iya wong kena ayu dipercaya bakal dibuktiaken kanggo ngormati mamane damareko sareng ngemine kedik sekeluarga semoga terhibur sareng Indra putrane senggol khusus kanggo calon tuan rumah kanggo bidan Lina ibu bidan Lina mudah-mudahan berbahagia terus kanggo memane Nanda mimine Nanda mama tuan rumah sareng mimi tuan rumah iya keluarga besar saking mamane Nanda tetep demene dilantunaken kanggo ngormati mamane Damar sareng mamane Ekone sayang mamai nanang ganteng sing duwe sawa mencos nyanding papayan doko kanggo yang punya video syuting mat bergabung sareng Indra putrane wilujeng sumping kanggo mamane Nanda terus kanggo mamane pajar sing duwe lingga buana kanggo kacung pacare keding sedulur kula dewe
tetep bae demen perasaan sudah keganggu yen sedina beli ketemu mama Nanda mama tuan rumah kanggo mama lurah Alex sedulur dewe kelingan kenang ayune kebayang digembleng putra kampret mengkene temu rasane dapat wis ana situe terus kelingan kenang ayune mama Kairi sing Bapak Dian Bapak Dian Kang Warto sing nebiah ganteng sing duwe sabameco Mama Nanda kanggo putra kampret saya keluarga kampret pas kula ngerti sampean wis duwe rapi tapi kepriben kacung kampret kula diwayugan bagian keluarga kampret putra kampret kanggo putra kampret putra kampret putra kampret masih dilanjut putra kampret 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 keluarga kampret putra kampret putra kampret najan ora dikawin putra kampret putra kampret putra kampret kula rasa prihatin putra kampret putra kampret putra kampret putra kampret keluarga kampret beli bisa dihilangaken tetep bae demen putra kampret perasaan sudah keganggu putra kampret yen sedina beli ketemu putra kampret putra kampret putra kampret putra kampret putra kampret mani kanggo putra kampret iborong kanggo putra kampret kelingan kenang ayune kebayang putra kampret keluarga kampret ayo sabe putra kampret bagian borongan bega jadi hukumane putra kampret putra kampret putra kampret matur kesuwun kanggo putra kampret mama Nanda mama tuan rumah mas iya wong ayu saking senengnya saking bahagiane kelalen kula durung kenalan oh iya sok arane wong ayu kula Sekar Tapeng gila res wong ayu arane Sekar Tapeng ajang ulo Pak isun Taji Malela iya sako endi mas isun saka Burangrang wong ayu aduh saking Burangrang tumakaning setengah gua lamun ora keberatan kula pengen angweruhi tujuane sampean tujuannya Taji Malela iwala kejaba pengen tumaka ananing kota raja Penjajaran menghadap kelawan Kanjeng Rama Prabu Jayadewata cocokan tak apa kupingnya kita Sirano kok dikit mas tujuannya sampai apa kana tujuannya pengen ketemu kelawan Kanjeng Rama pemimpin ananing Penjajaran Rama Prabu Jayadewata iya ramane sampean iya
pangeran Gusti. Kan gila-gila teman kita bakal wis kayak kene Nuri. Untung gak untung lamun baru bocah kian anaknya Kanjeng Rama Prabu Jaya Dewata kita belar kenalan. Pada bener emang kita gak anaknya. Mas. Iya. Tua kita tetua sira. Bisa sekar tapeng di kakang kaya mengkonon apa sih lantarane? Mas. Iya. Semari ngundang emas ya. Maksudnya? Kula gak pada tujuannya. Ada saking panggonan tumekaning perjalanan sing saestune kula pengen ketemu kelawan Kanjeng Rama Prabu Jaya Dewata. Ya, Sing ya. ananing pejajaran, pemimpining pejajaran kula ku anake, Mas. Sekar tapeng keturunannya Kanjeng Rama Jaya Dewata. Ya dewa. Bisa kala ketemu karo bocah wadon duwe temenan, ternyata bapaknya pada baik. Bener orang bohongan. Ora. Berarti bener omongannya Kanjeng Ibunya Ageng Burang. Penting teriak-teriak berarti ya, Mas. Kayak kancing bedung. Jare Kanjeng Ibu Burangrang, menurutnya Kanjeng Ibu Burangrang, bahwasannya Kanjeng Rama Prabu Jaya Dewata iki garwane ora siji ora loro. Ora akeh, Kang Mas. Anak 39. Akeh teman. Iya. Lah, berarti anaknya akeh temen ya, Mas. Tadi priwen sejak kawinan beli kulana karo sampeanku. Ya masa wong sedulur harapan dikawinaken. Kulana ngundang sampean dadi priwen. Embun dising tua. Lamun to kayang konon bener sampean estru yugane Kanjeng Rama Prabu Jaya Dewata, pemimpin anak ing Pajajaran. Mas, tulung bebarengan kelawan diri ingsun nuju kelawan Kanjeng Rama anak ing Pajajaran. Jiwa saya sekar tapeng. Dalam Aja buang-buang waktu, kita wong lo duwe tujuan kang pada pengen ketemu kelawan Kanjeng Rama Jaya Dewata. barengan tadi kan. Entenetnya ya. Antara yang sorbit itu yang doblet ya. Tapi aja ngulu-ngulu. Apa sih? Bukan tanah bocet no mabok. Anak bapak tua tenang ya Pak. Dadah. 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 Mungkin sing diarani Jiri Basuki Mawabe ya. Singaran perjuangan orang lepas kelawan pengorbanan. Kanjeng Rama Prabu Jaya Dewata, sampeyan aja kaget antosan putra putri panjenengan bakal rawuh dumateng sawanipun panjenengan Kanjeng Rama. Singgang kirut sejati ningganya jajar gunung pinayungan semplah-semplah biyane wong asing bagus rupane wong bagus sapa arane tudungmu mur bantur cahayane lintang karayu dalam sutrani reparendan wong kasih paya liung mama rasmi minangkane mama tuan rumah sarami bidar tinangkadi mama Jepri minangkane sing hormati mama rasmi jambu walas jambu kemuni ketemu mani kayu betah kayu turi ora betah ditinggal hari ketung kembang kuning yen ketur balik kamani yen ketur balik kamani telali sareng ibuku nakadi sing dijaluk kajalali sareng mamae ipae kedi mamae dipa sing duwe
kutungan wong urip jakake yen lewat dipai urip semenegan untung-untungan untung-untung lindung bapak toto Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana fa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunana minal khasirin. Astagfirullah. Aduh. Pelitak sangka lan pelitak tubuh. Ketika dirine ingsun memanjatkan puja serta puji dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Panas. Ana salah sawijine makhluk manungsa lumpuh di hadapan Ka'bah Baitullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisanat. Tolong. Ora pada ya uluk salam kelawan dirine kaula. Tolong. Wahai Kisanat. Aduh. Rasa kaget sepandurat tumaninah dirine kaula anjaga Ka'bah Baitullah. Tolong. Ka'bah al-Karomah sehingga kehadiran dirine sampeyan lumpak di hadapan kaula. Sopo sampeyan kang senyata. Tolong warasakan. Oh, dadi dirine sampeyan iku lumpruk laksana karung tanpa isi sehingga dirine sampeyan nyuwun pitulungan. Tolong. Alon dingin Kisanak, mudah-mudahan Gusti ingkang Maha Kuasa ngwarasaken dirine sampeyan waras wiluya jati tebuning wiluya. Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikul absaru wa huwa yudrikul absaru wa huwa latiful khabir. Ya Allah, hanya kehendak-Mu manungsa iki bisa waras wiluya jati temuning wiluya. Allahu Akbar. Pisang jung sekian masih kile berat aja gue medek kalau ditabuh kaken lewa ting jilalat teman bisa ngadeg Waras maning gini. waras Mone awak kita lemes kayak kandek langkai sini. Waduh, wilayah apa? Lakawiwitan, lakatanduran, padang linglang, padang gersang ya. Pasir melulu, wilayah apa? Lamun sampean pengen takon kin wilayah apa kin gurun Sahara arane. Ning Arab, Yeah. kita barang liwati watu ireng kuwen awak rasane lemes kayak orang duwe tenaga.
apane kun watukun bakakian watu sing ireng ngarane Ka'bah Baitullah Ka'bah al-Mukarramah. Ka'bah Ya, sing disembah wong Islam minangka sembahan artine kelawan Gusti ingkang Maha Kuasa, namun sing dadi patokan madepe kudu madep marang Ka'bah. oh hari sampean sapa Kula Syekh Bayan Syekh Bayan sing minangka penunggu Ka'bah Baitullah. asuwun tak ucapaken sadurunge sampean wis warasaken isun sing lagi nyandang lara. Astagfirullahaladzim. Kisanak dudu dirine kaula Syekh Bayan sing telah menyembuhkan pribadi neng sampean waras wiluya jati-jati temuning wiluya melainkan keagungan saking Gusti Allah Azza wa Jalla. Cuman sadurunge kula lawan sampean ngobrol luwih lanjut, perkenankan sapa sampean ingkang senyata Penguasa Tatar Pasundan isun raja sing pejajaran Mak Jaya Dewata asma aku panjenengan pemimpin Tatar Pasundan ya Prabu Jaya Dewata. Jaya Dewata. Alhamdulillah. Bisane pribadi neng sampean nganti lumpek di hadapan Ka'bah Baitullah laya-laya pribadi neng sampean ninggalaken Tatar Pasundan tentune ana maksud sarta tujuan apa sing dumadi neng sampean. Isane Jaya Dewata ninggalaken panggonan meletik ning langit lapis itu sengajane lagi ngulati lintang kerti sing dederetan jumlah 100 sewise tek hoyak megane tek bulung langite kita beli nemu lintang sing jumlah 100 pengakehe lintang cuman 7 deret-derete ning endi weruh beli Ari sampeyan ngulati lintang kerti dederetan sing jumlah 100 karep kanggo apa? kanggo mahar, kanggo dukon, mas kawin penjalukane calon garwa Mutiara Pulau Batak Rawang sing diarani Nyi Subang Larang putrine Syekh Guru besar Pulau Batak. Dadi sejatine dirine sampeyan bisane taruhan pati sing dadi taruhane ngulati lintang kerti dederetan kang jumlah 100 beli kena kurang sarta beli kena luwi. Ora salah weruh beli ningen dianane todok kena weruh beli Syekh alon dingin pemimpin Prabu Pajajaran ningen dianane Syekh temen tinemenan sampean ngulati lintang kerti lamun toh seandainya diri neng sampean demi sunai Rasulullah dan dune kula bakal nunjukaken lintang kerti dederetan ngendi todok kena otak pae duit lintang kerti dederetan merupakan salah sawijining cangkriman Gusti badekan cuman badekan pribahasa tegese apa Syekh tegese sing ana ning genggaman dirine kaula apa kin sing dingarani tasbih sing pringkil kaya dogeng wedhus ki tasbih dudu dogeng wedhus dising disindiki kinarane tasbih sampeyan ngerti artine tasbih apa ari tasbih nalika diri neng sampeyan wis nggojengi amanah tentune tasbih sing dibaca ning diri neng sampeyan kudu bentas kabeh. Oh tadi lintang kerti dederetan jumlah 100 tegese iku tasbih sing selalu digoceki ning wong Islam yen bae nerekes nglaksanakna muja semedi ya mene kanggo isun. Jadi sampeannya kepengen gojengi tasbih ya kepengen jukut tasbih ya ana syarate jaluk dibayar karo duit pirang dinar ora butuh kelawan duit pokat diurupi karo mas jaluk sing pirang karat beli butuh karo mas intan berlian kang abyur ning pamore apa jalukane padane pribadi ning sampeyan mendetas saking genggaman dirine kaula sampeyan kedah membaca 2 kalimat syahadat baca apa 2 kalimat syahadat
sadat tauhid kelawan sadat rasul. Waduh, kitanya beli bisa. Yang kone kula sing belajari sampean. Dipelajari, Tak pelajari ning kula. diwuruki. Diwuruki. Ya wis, hayu baden. Kone bakal kula ngomong sampeane meluan ya. Niburi. Niburi kula. Apa sing diomong nang Syekh Bayan kitanya niburi? Ya. Kapan? Ya sekian masa tes lebaran. Sekian ya. Sekian pisan. Lungguh sampeane. Ya. Kini sampean kone turut anak kula ngomong aja sampai sampean salah kedualan ketiga kali ya, sebab sahadat iku ana batale beli kena sombong lan takabur lamun wis membaca 2 kalimat sahadat. Niburi bae omongane Syekh ya Syekh. Rongokaken ya tiburana. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Orana pangeran sing wajib disembah Orana pangeran kang wajib disembah mung ihwal Gusti Allah mung ihwal Gusti Allah lan uga Kanjeng Nabi Muhammad Nabi Muhammad iku rasule Gusti Allah. iku rasuleng Gusti Allah. Wis baca wis pragat Bacae wis pragat. wis macae Wis macae. aja tiburan sekin sampean wis pragat bacane. Aja tiburan wis pragat. Lah sampean kepriwen wis baca wis pragat. Priwen apane? Wis tutup wis. maca sahadat. Mung semono. Ya. Aduh. Kenapa nggak bilang dari tadi? Sampean ngerti? Apa ya? Setelah diri neng sampean membaca 2 kalimat sahadat bahwa ing satuhune sampean wis resmi lan wis mlebu marang ajaran agama Islam. Bahkan pribadi neng sampean teka di hadapan Ka'bah Baitullah berarti sampean iku salah sawijining manusia sing wis lunga haji. Manjing Islam. Ya. Bahkan wis munggah haji. Sampean wis lunga haji. Beli ongkosan. Ora usah ongkosan. Kaperan diblok wak haji beli buang duit. Ya menes ya. Ya tampanana karo diri neng sampean. Cuman sedurunge diri neng sampean melangkah luwih lanjut karena perjuangan kang diemban marang pribadi neng sampean paribasane laksana singa jantan. Seolah-olah diri neng sampean duweni salah sawijining kekuatan kang langka tarane lan langka padane tumeka ana ning Mekah Al-Karomah paribasane di hadapan Ka'bah Baitullah nalika diri neng sampean ninggalaken tanah pajajaran arane Prabu Jayadewata. Saiki bakal teganti arane ning kula. Sapa ganti ya? Ganti arane sampean Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi. Ya. Anartine beli saya. Ya ana. Apa? Hari Prabu iku sebuah gelar lan jabatan kang tumempel marang pundak pribadi ning sampean seorang pemimpin. Yen Prabu setuhune lamun silih wangi, silih iku saling wangi ku harum. Jadi nalika diri neng sampean dadi seorang pemimpin sing arif lan bijaksana, silih kudu saling mengerti. Oranana rakyat kang miskin, oranana rakyat kang kaya raya iku rakyat yang sampean. Wangi tentunya bisa menyamai lir ka ibarat bunga setaman. Seharum-harum kembang ning taman orang nyusul harum tapak jasa karya para pahlawan kang gugur mengemban salah sawijining kebenaran. Ya. Lawan gelar anyar Prabu Siliwangi tak terima. Saya nyusun orang buang-buang waktu. Darap nunda-nunda pegawaian. Darap balik maning ning Pulau Jawa. Darap nemoni Srekan di Pulau Batak Rawa. Lamon memang wis Selamat tinggal. Selamat tinggal selamat berpisah. Assalamualaikum. Hong wilahing sakareng wana santi. Hong. Hah? Nang apa? Hong. Hah? Biasanya mah bakal ngomong hong kok terus mabur. Lampu mati ya? Lampu aku petak mati Pokok barang. lagi ngantuk to wonge. Barang kian lampu beli mati-mati beli bisa mabur. Kenang apa sih?
alon dingin tumandake sembahan Gusti Prabu Siliwangi. Tentunya dirine sampean wis mlebuh marang ajaran agama Islam, maka bacaan lan lafadz sejen Bacane priwe? mau sampean Hindu Buddha kang dianut kelawan hong sing dibaca dumateng sampean, saniki sampean kedah membaca Bismillahirrahmanirrahim. Baca kayak konon. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, atas kekuasaanmu pemimpin pajajaran tanah Pasundan mlebuh marang ajaran agama Islam, berkah rahayu sarta jaya mulya tumrap ning tulang punggung pemimpin Tatar Pasundan Prabu Siliwangi. Wiculuk tekani waktu witinggang witinggang tekani masa. Atas keberangkatan pribadi neng sampean mulih maring tempat kelawan panggonan Siliwangi, kahatur sembah pangabakti ingsun bakal ngamat-ngamatilan mengincangi langkah sarta tumindak dirining sampean. Selamat datang Prabu Siliwangi. Mudah-mudahan ketulisman kegawa janji. Mudah-mudahan Gusti Allah Ta'ala ngupai salah sawijining hidayah magfiroh kang den terima marang pribadi ning sampeyan. Selamat datang Gusti Prabu Siliwangi. Tulis kegawa janji ada di gawa minggat ya bisorak dina den alang-alang bisorak kena madin alang-alangi sayang. Aduh Mimi Darti minangkene Mimi anak mandadewek mama resmi yeneman kotonge mane bapak resmi yen sayang katon sayange Papa Jepri sukut lembut tulang jani selempang dalam pangkalan arep rebut rawani kepalang bae duwe bae mamaku mama adi mami Sulasi Suliandana demene masih jodohne wis orang anak. Toli nasib kising kabran temen lagi enak-enake membangun malih rumah tangga lawan wong ayu Sekartaji. Gunung-gunung dibikin sawah priben bae di banyonane lagi seneng-seneng nih, lagi mane-mane, lagi sayang-sayang nih. Anggur-angguran yang apa? Duwe salapa, duwe dosa apa? Wong ayu Sekartaji nganti ninggalaken aku. Nok Sekar Taji toli ning ngendi sirhanane? durung-durung digawe salah kapan bae ngakonane Dilawane jaluk kalungnya, jaluk gelangnya,
jaluk rincingannya sampai tekan motor mionnya, akhirnya plek Sekar Taji hangburang-burane ngapa ninggalakan aku. Dasar nasib sing kebangetan. Cakradewa yang gila-gila. Sujoni wulu kawitan sing bareng mata ajang mata jagoncang. Apa kita kurang gede taya? Apa kita kurang dawa taya? Semono emane, semono sayange. Jareng basane nanjak gunung temurun jurang. Angwiak dalan kang setapak. Ning di jumenenge, ning dianane, rabine kita Dewi Sekar Taji tobat. Isune wis kadane. Wong kasep babe pandu ling-ling sejane wong gawikan kembar mata ajeng mata jeng-jeng isune wis kedanan wayang temen yen ora dadi sawiji. Padahal aku Cakradewa dudu bocah tletekan, dudu anake wong melarat, anake pucuk pimpinan anak ing Pajajaran Prabu Jayadewa. No kurang sepira emane si kakang bayi. Ikan cucut mandi di laut kena ombak, kena ombak nama rasmi tergoyang buntung. Adalah lamat-lamat sing kaduan ana suarane bocah wadon. Tak sawang sing kadoan ana wong lanang mlaku dhewekan ning dalan. Kerep tak amat-amati sing kadoan. Bocah wadon apa iki? Barang ning sedoro yang alas, setengah yang alas, ada komandakan ana suara ning bocah wadon. Setan ta menusa, menusa ta setan. Mas! Melo. Bocah wadon ini tak ingin dingin si kadoan. Lada mendikana manusane kanggo ngormati mamai nanda minangka tuan rumah sarang mimine nanda kedi dudusun mabok kenang saking gantenge dudusun torok kenang saking borale sing gawe ati kula kedanan wonge bagus soleh lan sopan. Mamai nanda minangka tuan rumah sarang bibian nanda kedi. Apa wong demen bagus jare dewek, jare wong ireng, jare kula maganteng. Putra Jabri gonggong nyabrang murah ning longan, wong demen pengene sawang-sawangan. Putra Jabri dudusun mabok kenang saking garangi. Putra Jabri siapa nang? Putra Gaprit, Putra Gaprit, Putra Gaprit, Putra Gaprit,
mau main anda mimian anda sing lagi dari tuan rumah Putra Japret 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 Simbar mata megareni lakukan sun pelayukan demen sampean Putra Japret Putra Japret Putra Japret Putra Japret Putra Japret Putra Japret ning pribasane piting cilik sabrang tawuran sun kelayukan demen sampean Putra Japret Dukang mas kula arep kaulan Putra Japret yen kang mas gelem dadi demenan Putra Japret Putra Japret apa wong demen ku sejare dewek jare uwong ireng jare kula maganteng Putra Japret gonggong nyabrang murek ning longan wong demen katone sawang-sawangan Putra Japret dudusun mabok kenang saking gantengi Putra Gapret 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 Putra Garpet ngemain anda sarang mimian anda sing duwe hajat Putra Gapret ayo dalan Putra Gapret Putra Gapret simbar mata megareni kapukan sun kelayu Putra Gapret demen sampean Putra Gapret Putra Gapret Putra Gapret Putra Gapret Putra Garpet Putra Garpet Putra Garpet pribasane piting cilik sabrang kampuran sun kelayukan demen sampean Mimi Alvaro Dukang mas kula arep kaulan Mimi Alvaro yen kang mas gelem dadi demenan Mimi Alvaro apa wong demen bagus sejare dewe jare uwong ireng Putra Gapret sing paling ganteng Putra Gapret gonggong nyabrang murek ning longan Putra Garpet Putra Gapret sing paling eman dudusun mabok kenang saking gantengnya Putra Gapret Putra Garpet Putra Garpet Putra Garpet Putra Garpet matur kesuwun Putra Garpet matur kesuwun perasaan mau ku anak uwong ning kene mendekana wonge kaya mendekakan karena wong kaya gulati wong mendekana mau ku anak uwong ning kene ladala kapan yang bocah wadonnya kaya undung-undung galak maning rapine kita
Taji sekar taji sekar. Tunggak jatining besarea nyandanga sing kayang apa ketenger mangsa urut menit. Stop. Kodikit. Hari biasanya kakapan yang laki karo rapi terus lamun ketemu terus kurulan rangkulan hari sira-sira. Stop. Bu temen bosen. Bosen yang apa? Mongkok. Mongkok. Nembe ketemu aja mongkok deh. Aja mongkokan maning kan. Sirakin lagi lekas yang apa? Lagi kawitan yang apa? Angguru aneh. Lagi enak turu bareng. Sesenengan kari-kari. Barang wayang lilir siran yang hilang. Kita naku sengit nih sampeanku. Sengit. Kurang belanja nih. Ora. Semono lagi lebaran mau tak toko akan lambi. Lambi apa? Lambi rega 2.000 bae ning pasaran Tegal Gubuk. Gila-gila siraki. Siraki tas di bae. Tas mendi ora. Tas kono ta. Ngendi? Si timbangan. Idih. Derek kita wong wadon apa sange mah? Tulis siraki tas lu ngamendi. Pengen weruh sekar taji tas lu ngamende. Pengen weruh. Sing di Jalan-jalan. Jalan-jalan ba siraki. Beli melek-melek beli bosen-bosen. Aran jalan-jalan sing awit eno mantem bae. Ora. Kenapa flamingo? Ucak uruan bae. Nok. Apa? Sekar taji. Apa? Siraki rupane urate ngadu ada merengut bae besengut bae rupane sengit bening lakiku apa sebabe apa lantarannya Pengen weruh sebabe. Tak sampean indah-indah ora weruh. Tak sampean indah-indah goblok. Pengen weruh sekar taji lu ngasing panggonan. Pengen weruh kakang bakal tak leraken, tak kandakaken, rongokaken bulere. ucap ini wong lanang sebuler rong buler apa? Pengen weruh? Ya. Sampean kan anaknya raja. Weruh siraku yang kita anaknya raja ku paham sing bengen ora. Ya weruh, ya paham. Raja di kono. Raja dalam juhur. Masih ora paham bae. Indah-indah ora weruh, apa indah-indah bodoh mau kan? Kita kianeh nih siraki. Weruh kita kianakan raja. Weruh kita kianakan pimpinan. Segala kebutuhan sirah dijumponi, segala dicukupi. Apa kang dari permasalahan lan kang dari penyebab ning awakmu sehingga sirah nanti ninggalakan aku Cakradewa. Lamun sampean pengen weruh, bakal tak beberaken. Kang Mas, terang-terangan ngomong lawan si kakak. apa sampean ora weruh? Lamun Rama Jaya Dewata lagi ndemeni wong wadon sing arane Subang Keranjang. Terus apa hubungannya antara aku lawan Rama Prabu Jaya Dewata kang saat iki arep kawinan lawan wong ayu Subang Keranjang? Masih orang ngerti bae. Sampean kan keturunan siji-sijine anane ning pejajahan. Bener ta beli? Ya. Terus lamun ramane sampean kawin kelawan Subang Keranjang. Bener. Bakal duwe anak. Ya mesti nek apa wong lanang lawan wong wadon kawinan terus gendung meteng terus Rama ki duwe anak. Masih orang ngerti bae. Aja gawe budak, aja gawe pusing ning pikirane kakang. Sawise duwe anak
lamun anak lanang bakal dadi saingannya sampean. Bakal jadi saingannya kita. Masih orang ngerti. Dadi ning pamikarane sira lamun Rama Prabu Jawa Dewata kawin lawan Nyimas Ayu Subang Kanjang, lamun bergojol ngandung kononnya meteng suwise meteng dua anak, lamun dua anak lanang mustine bakal ganti kelungguane Rama Prabu Jaya Dewata konon. Ku suwe-suwene mangarti li. Sira biasa ngeret gini hari barang. Idih, peruan. Biasa meroti wong lanang gini. Dari sira kenyataane nyata mak kita paham ning watak lan tabiat sira. Bisa nih sira ninggalakan kita. Jadi hari tujuan mak orang nalalian sira kuwatir orang keduman warisan sing wong tua kita. Duduk Kang Mas, ora mengkonon. Kulana kuwatir ana sing ganti kedudukannya sampean. Kulaku melas ting sampean. Jadi konon. Iya iya. Makin goblok gak pinter sira. Iya karuan. Pinteran sira. Bisa ngubah hatilan pikirannya aku Cakra Dewa sira. Dilempengaken dibeneraken ku ora gelem. No. Dalem Kang Mas. Sekar Taji. Boleh. Bener apa Kang dari omonganmu? Bener apa Kang dari pengucapan lo kayu Dewi Sekar Taji? Lamun mengko Rama Prabu Jaya Dewata bakal duweni keturunan, bakal ganti pelungguan lan kedudukan Rama Prabu Jaya Dewata. Bisa jawatir pokoknya tak gagalakan perkawinan perkawinannya Rama Prabu Jaya Dewata mengko si kakang kang bakal gawe rekalan daya. Mengkonon kepengennya Sekar Taji uga Kang Mas. Kang Mas Ya. Sakian aja kesuwening perjalanan. Konon. Ayo kula karo sampean nuju ananing Rama Prabu anggone mengharui pikirane Kang Mas. Nok. Kula dalem. Perlu aku awe ulu kelawan awak bahwa jalukan ini Mas Ayu Subang Kanjang pada gelem dikawin ning Rama Prabu Jaya Dewata iwal kejaba lintang kerti dederetan mula ing semono aja nganti kesuwen lan klayatan Kang bisa menggagalkan perkawinan iwal kejaba lintang kerti dederetan mengko aku Kang Boyo Kula bakal melu kelawan tumindaknya sampean Kang ya. Mas. Mangga bebarangan Kang Mas. Konon Ya. ayo nok ajak kesuwen jangan Dewi Sesuk. Ayo Kang Mas. Yuk. Karukir gambar batu wilan bisa wilan pisan kaya kata senajan wong nesan ning batin tetep mungkiri gembang menur Mas Eri sing ditembangi Mas Eri kembang ireng-irengin ora lali sareng Mas Erline keding Mas Erli sing ditembangi sareng
nama tuan rumah yang gede, ibu tuan rumah yang gede. Ora lali Mas Erlone gede. Mas Erlone gede. Bang putih ning gelungan. Ikan aduh, menetek temen. Yung. Wa manyungo sing teliti ngati-ngati. Mas Erli iki jalung. Mi Kang Daryono mi, bos martabak. Mas Erli minang kali Sing silakan Mas Erli. Kesuna sanget. Jam 12 kali mana di Sarawak Nempek adingan Mas Erli Jin erekan dewe Orang lain nama tuan rumah Erli pun tuan rumah Mimin Nabi Mamai Manda Bapak Haji Suganda mi. Halo Taruh sih. Gina lo nasal kelakon Hei, Lah, lamun. Dari siapa mau? Kadlangan. Omaya kodang lamun bae mikir yang aja. Ya, Yung, Kang, Birut, sing eling kabeh prajurit-prajurit Pajajaran. Setelah Gusti Prabu Jayadewata tas kawinan karo Sumbang Keranjang. Wis pengantin anu wis. Wis kawinan. Ci. Wah, hari kucing baru kawin-kawinan. Iya ya. Sing artine kaya dene kabeh prajurit-prajurit Pajajaran ngincang itu mindake bapane Eko. Iya bener. Iya ya. Lah, justru kita karep takon tujuannya apa? Wong wis kawinan kita metuni tapal batas wilayah Pajajaran. Lah, Nonggoni apa? Maksud lan tujuannya apa? liweru mamoma. Apa sih itu? Ari wong mamo bokat. Bokat lah ka manusia buat anak curut liwat dikebung. Ya artinya kita jaga nih kene iki. Isin apa? Goreng katulung butel gelagep ora isin. Ayo, terangna aja sampai jadi pikirannya prajurit-prajurit Pajajaran. Nah, ngomong. Popo tasing timbangan sirah. Sirah ki bopo ta? Ya popo nih buri pecalung. Jare manyung, sirah mopo pantes. Oh. Tas melayu ning timbangan. Olah